Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan nglampahi gesang menika saged manggih menapa ingkang baku, menapa ingkang penting, ingkang pokok tumraping gesang kula panjenengan. Yen boten temtu kula panjenengan bakal ngraosaken gesang sing tansah mubra-mubru, ngaru biru, macem-macem lan mbok menawi boten fokus, saengga lajeng tundhonipun gesang kula panjenengan boten ngraos tentrem. Awit menapa panggodaning donya menika luar biasa lan urip kedagingan menika sarwa mempesona. Yen kula panjenengan anggenipun gesang namung lajeng mburu sing kadonyan, mburu sing kedagingan, bakale uripe awake dhewe ora jenjem, ora tentrem. Kathah nggih langkung-langkung babagan bondo. Zaman menika zaman sing boten gampil, kebutuhan-kebutuhan nggih sansaya kathah, saengga sacara pribadi menapa brayat yen mikir-mikir, metung-metung maneka wani kebutuhan ing gesang, kadangkala awake dhewe terus was-was. Masa depanku sesuk kepriye? Anak-anakku sesuk kepriye? Merga gawean yo angel, pemetu yo ora ana, ning kebutuhan terus ana saben dina. Kula panjenengan lajeng gadahi impen, wah nek entuk dhuwit akeh, nek duwe raja brana sing akeh, temtu uripe luwih kepenak. Saking maneka warni bab bondo menika, kula panjenengan tanpa sadar terus pengin banget ngeruk bondo kanthi cara maneka warna. Mila babagan warisan, mbuh lemah, mbuh barang, mbuh dhuwit menika kerep banget dadi prakara. Bab tanggane awake dhewe luwih bejo entuk bantuan saka pemerintah utawa bantuan saka gereja, awake dhewe sok-sok ya ora trima. Utawa tanggane awake dhewe bisa urip luwih mulya, awake dhewe ya kadangkala ra iso nampa. Yen sampun mekaten wangsul malih manahe awake dhewe ora tentrem, ora jenjem. Akhire apa? Bisane mung meri karo meri. Nek wis meri pikiran lan atine mikir werna-werna, aja-aja kae golek pesugihan, aja-aja kae lentuk bondo kanthi cara-cara sing ora bener lan sak panunggalane. Menika yen namung nduruti kedagingan, nduruti kadonya. Termasuk wonten ing lingkungan komunitasi murid-murid dalem Gusti pasamuan suci. Yen wonten pemekaran lingkungan kadangkala rebutan bondo. Nek ra rebutan bondo ya rebutan umat sing sugih raja kaya. Awit menapa? Nek umate sugih-sugih, lingkungane dadi kepenak, arep ngopo wae gampang. Nah menika nggih tantangan-tantangan panggodaning gesang sing buru kadonyan, buru kedagingan. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah Gusti Yesus nuntun para murid dalem komunitas senggal ingkang ngetingalake kratoning swarga kados pundi bersikap dumateng bondo. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika
lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 6 ayat 19 ngantos dumugi 23. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, aja keklumpuk bondo donya sing kena dipangan renget utawa cacing sarta dibabah lan dicolong maling. Balik keklumpuka bondo swarga sing ora rusak dipangan renget utawa cacing lan ora dibabah dicolong maling. Awit ing ngendi bandamu ya ing kono dununging atimu. Dianing badan iku mripat, mulane yen mripatmu bening, badanmu sak kujur mesti pinadangan. Nanging yen mripatmu blawur, badanmu sak kujur mesti ya peteng. Lah yen pepadang ing jeroning atimu wae wis peteng, iba gedhening pepetenge dhewe. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah prinsip sing penting menggaing gesang pasujaraning gesang ing alam donya, langkung-langkung bersikap dumateng bondo. Gusti kanthi cetha paring tuntunan, aja keklumpuk bondo donya ning keklumpuka bondo swarga. Menika pitedah dalem Gusti. Ning masalahe awake dhewe urip ana ing alam donya, temtu kemawon bondo donya menika sing luwih krasa. Jenenge ora mangan sedina kuwi ngelih banget. Nek wis ngelih ya ora iso ngopo-ngopo. Masalahe teng mriku, awake dhewe butuh bondo donya kanggo urip. Ning sok-sok tanpa sadar jane awake dhewe wis cukup, bisa mangan, bisa nyandang, bisa mapan, ya sehat, ya sekolah, ya duwe gawean. Ning napsune awake dhewe sok-sok tanpa sadar nguwasani uripe awake dhewe. Pengen duwe iki, pengen tuku iki, pengen duwe kae, pengen keklumpuk macem-macem sing kadonya, sing kadang kala ya ora kanggo gawe. Kula nate matur, yen Bapak Ibu ningali wonten ing griya teng lemari-lemari niku akeh banget barang-barang sing jane ora tau kedumuk pendak dina. Mbok menawa setahun pisan kuwi ya ora tau kedumuk. Mbuh cangkir, gelas, piring, kelambi ya mung ditumpuk, monggo klumpuk-klumpuk. Ning awake dhewe tetep wae rasa-rasane butuh. Ana piring apik tuku meneh, ana kelambi apik, modene apik tuku meneh. Kadangkala menika sing jalari awake dhewe terus fokuse terbelokkan marang sing bondo kadonya, saengga ora sempat golek bondo kasuwargan. Berbagi sing wis ora kanggo ya tak wenehke wong-wong sing luwih mbutuhke. Ngoten niku kadangkala ya ora kepikiran ana ing uripe awake dhewe. Mila Gusti Yesus paring pemut wonten ing paguyubaning umat, murid-murid dalem Gusti
kados pundi fokus ingkang sepisanan ya bondo swarga. Bondo swarga menika menapa? Katentreman, katresnan, kabingahan lan sapanunggalane. Dados yen awake dhewe duweni bondo kasuwargan sing akeh, wong luwih bejo tinimbang awake dhewe melu seneng. Wong luwih sukses tinimbang awake dhewe melu tentrem. Nah menika yen awake dhewe kadunungan kekelompok bondo swarga sing akeh, kesabaran, uripe awake dhewe ya tansah bisa ngadepi maneka warni panggoda tantangan kanthi sabar, uripe ya sumeleh tentrem ayem. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.